Dirga? Persiapannya wis mbok tata apa urung? Wes. Nang grup tulisannya apa ae? Kon nggawa apa ae? Ki. Heeh, apa ae? Siji, pas foto. Lah pas foto ki apa? Ndak roh. Kowe dadi gak ngerti pas foto ki? Ora. Ngerti apa ora pas foto ki? Lagi foto Astagfirullahaladzim nyur ngapura pas foto iki fotomu 3 kali 4 ki lho. Kok iso pas foto kok pas foto piye to, Ga? Kowe iki dadi gak ngerti pas foto iki. Tulisannya pas foto ki jenenge awakmu kon nggawa foto. Ora tekok waktune pas foto. Sing Piye to keloro. iki? Sing keloro. Kon nggawa pas foto waktune foto lho. Ngerti pas foto ki apa? Iya. Apa? Kon nggawa foto. Dadine lek jenenge pas foto kuwi kon nggawa foto 3 kali 4 ki lho. Cilik kuwi lho. Ora nek kok waktune pas foto. Ya Allah. Pengertianmu apa ngono, Mang? Ngertimu apa anggite pas foto ki apa? Foto ade foto lah sing dikene kono. Anggitmu waktune ngono. Oh. Astagfirullahaladzim. Tengok iki sing keloro. Apa nih? Akte kelahiran, ijazah, rapot. Untuk Lah, iya. rapotnya rung dikumpulne. Lah ya awakmu kudu ngerti. Ngono-ngono kuwi bahasa ngono ki kudu ngerti ga. Wong jenenge pas foto lek ditekek wong foto cilik-cilik ki lho. Ora pas foto nang ndi ya. Ngono iki ora kleru ngono kuwi. Tak nis ya. Nis. NISN. Kuwi kok sekolahan. Kuwi kok sekolahan ngono kuwi. Kayak ngono lho Mas, sembarang makane denger aja dolanan game mabar kae kowe ya. Kok jenenge pas foto kok iso wektune foto iki piye to Mas? Iya jajal ngene kuwi. Kalungku barang aja diyaken. Ora sampe kalong besok. Yo yo. Jan ngono kok jan masalah tenan lho, Gang. Ngerti apa ora lek pas foto ki apa? Apa? Pak ya. Foto digorono. Lah ya ora wektune foto. Pas foto kok wektune foto ya.